Ayo bolo-bolo ngadeg ya. Ini kayak butuhku Mas Hor. Bersama Arlinda. Sedino ping pitu yen kuwi keputusanmu, aku ora bakal gondeli sliramu ninggalke aku wis lila yen sliramu lunga senajan dodo ngempet ing lara. Aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur adimu. Moga sliramu ra citra senajan atoh ning kono ninamu tansah sumanding ana ing mripat lan dada budhalo tak tunggu balimu, tak anteni balikmu bae. Ayo tarik sing goyang nang sini Mbak. Harap dirimu
matur sembah nuwun Mas Sur.